Priye iki aduh. Kok geleng baju dulu ke? Genom kok wis stres. Aduh. Ju milu pura jalan-jalan malah Ayo. nang ngene mandingi Lombok koyo wong edan. Ki nang opo iki cake? Mbuh. Iki cok nganu, putus cinta coke. Sale wingi storyne sat-sat terus. Duh. Duh melasno mangane genom wis stres. Malas yo. Melasno ta. Cok. Mal koyo. Anjen priye iki cok. Wong ge jebul gue, ayo. Lagi kan kepriye kok menang notok kok iki ya? Gampang iki ijal ditukokno kopi wae kok, bukan bar ngopi langsung mari. Aduh. Iki nak dokter bedar ya cok ora ngatasi yo. Ngatasi saiki. Iki kudune gone areng Magelang nah iki. Iya iki langsung. Iki gombron wae kok. Lagi, Pak. Las genom wis kentir. Jujur. Ayo, Cuk, angkat dong. Nyong ra edan, nyong ora edan. Ayo, wis, Kumat, anut, nyong ora edan. anut.